Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ini ceritanya, masak apa bos? Tempe iki lho karo sambel karo. Wah, main goreng tempe bos karo sambel bos. Bos Kalau tempe namanya. Iki lho wis bengi iki. Jam 10. Yo. Jadi main goreng tempe karo sambel guys, karo iki menune mak iki. Aku arep maem lesu aku. Nah, Bos. Ayo maem. Niki lho. Iki apa mak iki? jangan bening. Jangan bening. Pindang. Karo Tempe. karo tempe goreng dok. Iki bos, jadi ceritanya aku lapar, mau wis pulang tak aku. Pulang terus duwe main duwe tempe tak goreng tempe mak. Pak Bowe pindang yo gak iso. Nyokrok untuk gak. Ayah, gak iso nyapa? Gak nganu. Dileken kok. Glelek kan. Ngono bos, ceritane bos. Ki aku mau baru pulang bos kan. Yo ket rodok kedek meng, pulang ngene Pak Di. Dono tiba. Cacah tiba mau ya wis pokoke njaluk dongane bos. Muga-muga ndang mari. Soale suwake jebur-juru kabeh, bundas kabeh. Ngono guys. Belum mandi. Ngono bos, belum mandi. Maem terus bareng ngono mandi. Oh, iki kan. Kok dongaran anu tempe, Mak? Ya tempe iki kan kandhane tek leki keri kok. Lek ti nyapa? Jane iki tak tuku tempe karo tempeku ya lek panen. Lah wong iki lek tak golek iki kene. Ibakno wis mulai. Lek ti ki sapa? Wong-wong dak tuku. Batur bakul. Wong itu ku tempe. Tempe gedane iki tak tuku 6 tangkep terus aku kok jangan apa ya lek Pak ya pun jangan apa to. Lah kok sing kok ngono? Lek pi Oh, lek pi terus. terus tempene aku tak njaluk tempe nduk pi tak kek kene ya lek Pak yo lho. Lah lek Pak pi tuku tempene lek pi konggo namu heeh tak lihatna ya sesuk ana mo. Ora mulai Karena Bu, ya tak bawane gak masalah aku ngono. ya berarti sesuk hari joli. Unsur duit tau kok mung kok apa kok. Kan tujuh bos, mak bos. Tempe kah. Ditanya emak-emak kok mak di mana. Iki jarane medhong jaremu. Gak lah aku ki ngerti kupinge kok gak. Ora ngerti nek tempe anyar ngono patek dadi ngono. Aku yo gak ndelok ya tak nyetakno ngono Pak. Dulu-dulu kan ya. Iki gak ngerti wali eno. Gak ngerti nek tempe nek tempe anyar. Ya anyar lagi ku pakai makan makanya kering ngono. Aku gak ngerti nek tempe. Tak kira tempe gos. Aku kayak gak dulu. Gak delok karena ngertimu wis kuwi diomongi apa iku arek Lan. kelan to. Lan kan tahu nek kan menunggu gak popot. Bos menune make hari ini iki sayur bening karo pindang karo sambel. Tapi aku sik milih tempe karena nyapa ya mak wong desa anggere makan tempe kok gak diwalek. Gak diwalek bos aku tempe. Ora. Pokoke yo gak diwaleh ngono lho nek tempe iki. Mawakmu iki biyen iso kenal ayah iki piye, Mak? Ceritane pisanan. Aku gak kenal karo wong iki. Lah mas ngene lek ngenteni aku sampai tuwek. Aku gak kenal mesti. Gak kenal karo sapa? Karo ayah. Heeh, gak kenal aku. Yo. Ora nganti pas zaman awakmu kan cek perawan no, cek nom. Ayah kan cek Joko. Bener. Mate kenal iki liwat apa pas tuku apa pas aman apa pas apa? Yo wong tuwek padha wong tuwek dudukno. Oh, dijodokno. Ah, lah aku ki sajane pacarku ki gak wamu. Pacare sapa? Pacar mbiyen. Mas Min karo tebus ya. Mas Min sapa? Mas Min tau bayar. Lah kuwi terus nutup pae 6 lah aku ditari piye Pan.
Lah kowe kok nutup paenem ya tutupen aku kok golek neh ngono terus aku dilamar kuwi karo jumane. Lamarno. Berarti mbiyen iki pacaran Pak Min tau ya? Sing biyen. Lah nek ketemuan piye? Temen nek Mas Min yo gak tau piye-piye yo kok nang warung nganu ngono kuwi terus akan ben sasi dikei bayaran kok. Coba duwe. Duwe aku ora tau tekok, ora tau piye-piye yo ora. Piro? Nama yo 100, nama yo 50. Nanti bayaran dikai. 100 sih akeh, Bro. Yo wis ana jaman aku. Maksud ah? Aku ngeluno ya dikai duit kan jente. Akhirnya Terus geger aku ya ditarik piye Pak Min itu ta sing wis meninggal ki ta? tak enteni sampai anu. Lah we aku krungu kon untuk paenemno e. Awakmu ta? Awakmu pacaran. Ya ta, wis kan bar pacaran ta. Terus wonge Pak Min arek rabi ta. Ya ta. Terus awakmu maksudnya awakmu kenal ayah ki? Gak kenal aku gak kenal. Gak kenal? Gak. Lah kenale piye? Ya diolehno wong tuwek padha wong tuwek, loro dipateti dino. Aku gak kenal tek kono. Pati dina piye to, Mak? Ya sing olehno wong tuwek, padha wong tuwek. Sing olehno, oh berarti dijodhokno. Nek jodhokno aku iki gak kenal karo ayah kuwi. Aku ndek pacar dhewe jan aku mau. Paten ganteng ora piye? Ya ganteng. Cara aku sekolah SD kelas 6 bojoku mesti polisi. Tenan. Luluh. Lah wong aku pacaran karo wis suwe kok terus ganti Mas Min. Pacaran karo apa? Karo Terbus. Terbus iki siapa? Terus anak Mbak Gendut tunggal aku gak oleh ditari karo mbah aku. Karena nyapa? Tunggal pasuan. Pasuan iki piye? Lah mek banyu ning kono apa ning kono lho, klontatan ning tangratan sak entuk. Terus cik ono sekolah iki. Ana aku ora sekolah. Rumahku kan sing marai. Kuwi gak oleh. Gak oleh tunggal pasuan jejer karang. Iku ratan, tangratan klontatan iki gak oleh. Lah terus? Iya aku pedot. Ya piye terus. Pedhot sing ngelokne sapa? Iya buane jongane wis taren. Awakmu pedhot terus lha wi lete awakmu dijodohno karo ayah kuwi suwe ora? Suwe to wong aku 10 tahun kon ngenteni operasi cik, ngenteni 10 tahun karo Mas Min kuwi terus ganti Mas Min. Mas Min. Ganti Mas Min tani nek ganti ngenteni sing taren Pak Bayan sing narekno. Kowe ati ra minta, lah aku lho cik iki resiko nek ngenteni ya ora apa-apa. Wong lanang butuh akeh lho aku wong wedok. Bahagia iki. Terus akhirnya ya kono ngenteni mau kono bayar sampai oleh bayar lho pengairane. Sampai bayar. Pak Min itu salah satu petugas iki bendungan, Bos. Tapi iki lho. Nek ngarane apa ya? Jelek lho pengairan. Pengairan kan dari bendungan Dumrubus atau Natapura nanti kalau musim kemarau kan dilekno banyu terus pokoknya dipecah-pecah, Bos, garek mendem banyune. Tukang jogo banyu dam. Dam nek ngaran ndek kene iki. Dam. Pak Min. Dan yo ngenteni tenan sampai terus anu iki pademela timbangane keleleran ditutup gak apa-apa. Lah wis Dan sekarang orangnya sudah meninggal. Wis kelas wae tak enteni samono sakwene. Wis gak apa-apa Mas. Enggak awakmu dijodohno ya, Mak? Jodohna ki yo. Wis saurone dipethokno sik apa langsung? Langsung kok kono golek dina teko kene langsung paketan dina. Aku yo gak coba. Wong tuwek anake tak olehne ki. Maksudnya kan kamu tak urunge karo ayah ki nduk tak rabekno kae gelem ora terus ditemoni sik apa langsung ngerti-ngerti golek dina langsung lamaran. Yo ngerti-ngerti ya golek dina langsung rene mbok Deko kuwi karo mbokan kuwi. Dadi gak enak omongan apa-apa ya biasa ngene iki loro wong rene lamar. Cah loro kuwi bareng sing anu. Ayah rene langsung lamar. Ya iya langsung wis sesuk ben patetan dina. Patetan dina wis lamar. Lah aku sakjane pacarku ya neh kuwi ya cah bendurean. Cah bendurean sapa pacarmu? Kok sapa jenenge? Pacarmu kan akeh men, Mak. Kerja ning Jakarta. Iki kerja ning Surabaya. Iki anu lho, tak pomo gak dhisik pakmu po aku mesti ora bendurean. Tak boleh bendurean. Iya, kono yo padha sere kok.
Kowe ya sir kono ya sir kowe. Jane nek karo pakmu gak kesakku geneng wis di. Oh gak pacarmu mau genduren, Mak. Sapa jenenge? Ini mbuh lali yo. Sakiman, Sakiman. Wong saiki lho nggih. omah ate. Wong cahe kae kerja ning Jakarta, ning Surabaya kok bener. Kok pacar makan muni anyum koyo apa tembak nom-nomamu? Gak jowo. Heh? Putih juga udah iya nang wayu tuh. Teh wong edan aku. Wong edan iki maksudnya wong edan terus rasan kok edan karo awakmu lho. Edanan karo aku ya kan. Nah, aku patang kan tubuh sama lagi tubuh saya sampai aku SD kelas 3 SD ya. Biyen nek Aku pacaran lulus jadi polisi loh. biyen nek pacaran iki omong-omongan apa kirim-kiriman surat, Mak? Biyen kirim surat gak enak yo omongan yo kok ning ndi terus ayo dilan rono ngono to. Dilan ono. Ayo dilan rono ayo. Makku kon Pak Montar. Pak pedah. Gandolan kepit no. Gak duwe motor ning biyen lho, gak ana motor. Ya, kalau kono sih sekolah kok ya. Terus? Saya ini yang cabang bakul batik. Aku kayaknya. Jadi cepet ayah maksudnya. Nek ayah misal gung lamar awakmu pacaran karo Trubus. Wis bar to, wis gak dadi karo tubuh terus ganti. Kok karo Trubus karo benduran? Heeh. Tak benduren wis yo aku masak ngene busan ning benduren. Tapi cek anu dhisik ayah sik. Yo kono wis rene terus kono anu aku roe kono ta roe aku masak gone yungane beno. Wis tak kayak dhewe Mbah. Karo yungane beno. Ketokne yo gak oleh wong riban lah wong benduren. Orang tengah alas benduran ini tengah alas tapi cek masuk kena rejo. Cik no lagan, cik masuk no lagan. Tapi kan aku gaene di ujian teko didi masak teko didi terundang kok. Ayah nek nglamar anu nggawa apa, Mak? Biyen. Juga nggo apa-apa yo. Nggawa apa ya, biyen? Warit. Kok iso nggawa arit iki lho. Yo roro wis somben paketan dino ngono. Aku yo gak kenal tuh aku kuwi gak kenal. Nah, saiki ta. Kita saiki kan nek lamaran. Kuwi nggawa gawan kayak roti. Ora sembarang nek saiki. Lah yo kayak cincin. Lah biyen yo ora. Marang ngono kuwi. Biyen ora dikira. Lah nek biyen, masa marang geruang tok ora nggo bubuk, Mak? Yo gak yo pokoke yo paketan dino roro wis wong tuwek-tuwek. Digawe. Yo paketan dino ngono kok. Lah nek digawe kae yo isine yo buak yo biasa. Lah nek paketan dino yo biyen ya wis luk wong tak wis. Ngeri bos kisah iki nom-nomane Saripah iki ternyata wong iki ya pernah menjadi bidadari. Anu. Aku cara kok Masa SD mudanya. terus iso maca nek aku bojoku mesti pegawe. Pegawai apa ki? Pegawai PLN kok gawe Lah apa? iki pegawe iki lah terus ganti iki. Kan kaya. Karo cah benduren kan dhisik kerja ning Surabaya nek karo Mas Win kan bayar ya pengairan. Aku loro terus dioperasi ngenteni 9 tahun Mas Win ngenteni Pak. Nah, iku ngenteni lho Pak iki ngono. operasi bos, wetenge dioperasi. Kenapa, Mak? Karo dokter kon nek 9 tahun gak lah. Jadi pernah operasi. Operasi perut. Tumor kan. Tumor. Nek aku karo kebu sih pertama gak no ya wis padha sahabat. Tapi wong nek wong jaman biyen, Mak. Pacaran. Ya. Lah ayo dolan rono. Paling larang ditukokno apa? Karo pacarmu biyen. Ya jajan tok. Jajan apa? Ya kajak nang warung jak anu ngono iki tok. Gak juga tuku apa tuh. Boneka no gak tau ditukan boneka. Ya lho apa ya tuku panganan kok wis gak ono. Ya mau butuh jak pangan wis. Lek. Gak jumbo. Tenan. Masa Pak Toma tukar es dawet, masa gur ibaratnya gur gorengan karo es tok. Itu ku jajan. Kaya Biyen ki nek panganan tuh kan nek remes. remes ya, Pak? Remes kerupuk pil. Saiki kerupuk pil. Kacang godhog delok tontonan yo mangan muni tok wis. Kerupuk nang warung wis mulai.
Gak kaya wong saiki yo pukul. Bakul dolanan, bakul boneka ngene bakul sandan kene. Dia nek bakul remes tok nggo dimerblik ngono kae. Ora nek lampu lho sak jokoe lagi ae. Tahun 2000 piro ya? Piro ya? Pokoke lagi kok. Yo sak suwene nek lampu gedhe iki yo sak obyur-obyur lah lampu apa ngene iki? Philip. Uga ngene iki lho dimar lho nek dimar. PLN iki kan lah aku wis bar dadi nganten. Terus mulai mulon iki lagi pasang, lagi enek. Oh, listrik mlebu maksudmu? Yo, lagi. Rono kuwi malah ku ngenek. Masa ah? Ribanu aku dadi ngantene cek weteng dedet ning jaba kok wani kok. Lah, peteng dedet langsung jagong. Ya dimar lampu pitroma ngono kuwi to wong biyen. Dimar iki pitroma. Terus sak uga ning listrik ku ngenek masuk kira lagi to. Aku bar dadi nganten lagi enek listrik. Wong yo gak enek dimar blik. Awakmu selama perawan sama selama maksudnya di nom. Sak orang kenal ayah wi mantanmu enek piro? Mantan pacarmu. Sing mbok ilingi. 10 enek. Kak. Yo. Terbus, penduren, Masmin. Terus aku ning gone basan iki diulehna pancane basan wi Apri. Aku mau. Maka aku cik 5. mau aku nunggu 10 tahun, 9 tahun kok. Ora mate totale lho piro kabeh? 4, 5 pakmu. 5 ya. Jadi pemenangnya adalah ayah. Ayah bos. Ayah iki Gak kenal, aku gak kenal karo iki gak kenal. tapi ayah kebune akeh mbiyen kok. Kebune akeh ayah. Ya kan anak wong sugih kok. Kebun piro ayah mbiyen? Gue lego tuku lemah barang nek kono sing digo niyate ya tek lampu kok. Songo. Berarti bendina Gare kok ngarep. mau angon wedhus ya? Kebo. Gak tau dolan angon kebo. Angone ning alas. Gak wedhus gak kebu. Kebo bos wi. Apa iki kisah cintane mak pas zaman muda. Aku ki gabut maksudnya ya tak tanya-tanya lah ngono. Apa yang ngerti mengerti lho. Percintaan zaman biyen karo percintaan zaman saiki iki maksudnya iki Ya ora padha le, saiki apa-apa. bedone ada apa Iya, orang? Nek. Kirim suratnya seminggu kok kobuan kok. Ya kirim suratnya nih di kantor pos. Ya ora apa mau pengen pacaran ning kono nek ra ning pos ora iso. Lah kirimin kok pos. Ning pos terus enek ning dalan-dalan kuwi apa jenenge? Foto. Nek kirim surat terus dimplungno kok ning dalan ning anu lho. Oh nek kotake dhewe. Nek ning kotak pos dalan dubung. Saiki lek HP wis penak tik. Masa dhisik rame enak. Masa dhisik rame enak. Gak iso, Duk, wong kirim surat yo biyen kuwi nek gak anu liwat ning pos. Kudu ning pas berarti. Lah ning ndi to nek ra ning pos? Lho saiki ra gak. Ning pos. Aku lek eling Mas Min yo ngesakno le 9 tahun ning gua. Tapi sik kalah cepet karo ayah. Ayah sedina tok langsung. Yo seminggu langsung jadi. Lah jarakmu iki lamaran karo ndene gawe iki pirang dina, Mak? Pirang sasi? Anu Rame-rame nih. Ke sasi apa ya lek dadi mantan. 3 sasi bu 2 sasi. 2 sasi nawa. Nanggap apa? Aku nanggap gong. Gong, lah ayah ning kono. Ning kono gone kamu nanggap reok nambah jembatan. Soalnya seneng oleh. Masa nanggap reo? Ora ya kan beda kok unine bahane nek ati dadi batur besok nek dadi nganten tak tanggap no reong. Beda kok karepmu. Masa nanggap reo, Pak? Rame jebur-jebur yo gong yo popo. Tambah aku yo gong-gongan. Lah Pak aku sampai tahu lho anakku nek ndang. Dadi nganten nanggap gong rame-rame. Zaman biyen iki reoke sapa? Pak Sijan. Anggap gong sak mono lho. Ngantenku merupae 120 ripis lho. 120.000 kuwi. Heeh, 120. Ewu. 120.000. Iki zaman piro?
Bubuhane 500 Zaman pira we? Zaman tahun Kan 91. Sama siji. Mosok gong sakmono murah men. 120 wis kanggo sinden. Mosok to? Kau sapar. Wong ibu sapar wis sindene tambahan iki. Ayo pras sinden, Mak. Sindene nggone bojone modal karo sapa wong telu. Ayo. Ayo. Zaman biyen. Sing opahe sindene lek minuk kok jenate lek minuk. Kowe wis ro. Go. Lek menok gong ta. Jadi Nek Mbak Juku ndang patinan film kita. dadi ngaten anu kok tak tanggapno. Sik tak golek nopo sinden. Bong mak Pak. Pak aku bebak wis aku dibebak. Tapi masalahnya ayah nanggape reok. Ono nanggap reok, nanggap gong, nanggap popo, wong tenambane tahu yo. Reok gong piye to, Mak? Maksude kuwi? Yo bengi. Bengi gong. Awan reok. Awane sesuk reok. Berarti rong dina. Rong dina rong bengi nanggap terus. Yo terus sugih. Lah aku ora goblok. Lah aku jane yo mah, aku pomo kuwi lek kacak seminggu nae dikik. Pokoke kuwi gak darene aku ya iso cat mo ning gendure. Benduren. Eto, tak benduren ning budake aku seru nek aku ki anu tukang masak, tukang apa-apa melok busan kok. Tapi cinta we. Biyen. Yo seneng to wong arti karo busan tanah wis didukung ya karo pasan. Nah, sing dilehno wong Medion lho, duwe anak sitok tentara bojone mati ya aku mau. Tapi saiki Senani pemenangnya adalah ayah bos karo ayah. Ya tapi kan aku Ora milih dhewe, ora golek dhewe maksudnya. Dhewe gak golek aku. Dene asline golek aku bayar kabeh lantar. Wah, bayar kabeh jrek Pak mau Apa dialek. lah bojo dadi polisi yo. Polisi. Polisi yo wis karo aku buka. Masa Asli polisi wis bayar wis karo bayar aku. kabeh. Lah yung aku turun. Yung aku biyen bojone mantri. Mantri Oh. Kautanan. Bahkan kuwi bojone mantri Kautanan. Yonge Iya, dulure Mas Min, dulure leke Mas Min, Pak Kasmowi. iya masa bojone biyen wong Bojone yo wong gen leke malah mantri Kasmowi, mantri alas kok. masa ta? Hmm. Lah terus Yo ora dadi mergo wong iki seneng wong yo mo nek dimadu mo. mau terus Iya, tadi karo Mbak Sari. Tapi Mbak Sari wis jajane yo mo senengane wong kami tuwa bedure. Iya bos yo aku bos wong cilik ngono Cir nek wayu. Yo Akas. Wayu yo ngaku ya. Dan yo jogili ora dijuk ora dipak. Pak. Kuwi melok budi. Budi berani ya. Barisan jati. Nah, bos jadi gitu untuk kasan hari ini. Ini mau aku tanya-tanya lah ngobrol karo Maem toh, tanya-tanya Mae tentang percintaan zaman biyen. Soalnya aku pengen ngerti, mati wong zaman biyen ki pasarane ki kaya wong zaman saiki apa ora? Ngono lho, Man. Ternyata beda jauh bos wong zaman biyen karo saiki. Ya nomor nek tontonan yo ndelok tontonan ning dine jati digandol. Dikandal. Ya gak apa-apa yo digandol ndelok mulai mangan kowe. Wis mangan ki tuku jajan tuku anu ngono kuwi. Jajan ki enek rena duk, warung isine yo lontong kecap yo ngono yo apa kuwi tempe goreng ngono. Terus ngene to. Kok saiki sing bakso sing ngono kok enek ta. Biyen ki karo kacang, wong bakul kacang. Karo remes, kowe remes ki ro. Gak Remes ki dicitak bunder terus dipe bolongan segi 4. Gaplek, remes ki ngene iki lho sak meni-meni iki. Pupuke disunduki ngono kae. so aku bos panas-panas zaman biyen kuwi. Tenaga. Tapi ya. Ngersuk. Anu mak no kok enak ya mak, dan nyegat le ngene patikan. Kok enak ki. Urung teko ya niki jam 3. Kono donat maksudnya. Itu kok donat. Ngono bos pokoknya wes terima kasih banyak sudah menonton absen kali ini. Ya mau aku tanya-tanya Mae tentang percintaan zaman biyen bos nom-nomane Mae bos ternyata ngeri ya. Apa aja tenan bos ya we biyen. Aku dituduh. Jare putih jare. Iya Arisan ning jati digodaki bayo sampai aku yo moh wong wis ora oleh rapi jati. Ora oleh ya. Oke bos jadi Ora oleh ono. soalé jati ki anu jung kongkon jati aku rapi ning jati. Jenenge Giyo kan jati adine Pak Tro Parasi ki lho. Arisan jati pirang taun aku.
Wah, aku metu kene cowogat metu kono sop. Oke bos, jadi ngono terima kasih banyak sudah menonton absen gue hari ini. Pokoknya sehat-sehat untuk semuanya. Salam sehat, salam sejahtera. Saya kira untuk absen gue hari ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap.